sawijining kampung cilik ing pinggiran kutha, ana bocah arane Putra. Dheweke manggon bareng bapak ing omah biasa sing cedhek kali cilik. Saben esuk, Putra biasa ngrungokake swara manuk ing wit-witan lan ndeleng banyu kali sing milih tenang. Kampunge mbiyen misuwur amarga resik lan asri. Nanging seminggu kepungkur, Putra nyadari owah-owahan ing kampunge. Warga-warga wiwit sembrono lan ora disiplin. Ana sing ngguwak sampah sakarepe lan ana uga sing nyeleh sampah ning pinggir kali. Saben dina lingkungan dadi luwih kumuh lan ora enak disawang. Sawijining dina, nalika Putra mlaku bareng karo Sinta menyang sekolah, dheweke sambat, "Sin, kok kampunge dadi koyo pasar rusak ngene ya?" Sinta ngelus rambutnya sing kena angin. "Put, wong-wong akeh sing ora peduli. Selokane wae meh ketutup sampah kabeh." Nalika wangi, ambune saya ora enak amarga tumpukan sampah ora diguwak ing panggonan sing bener. Kahanan tambah gawat nalika udan deres, solokan kutah lan banyune mlebu pekarangan warga. Bocah-bocah nganti ora iso dolanan ing bundaran kampung amarga lumut lan sampah. Putra banjur rembugan karo bapake lan ngajak kanca-kancane kanggo ngadakne kerja bakti kampung. Warga sing biyen ora peduli pungkasane melu amarga padha rumangsa kekanggo karo banjir cilik sing kerep kedadean. Bebarengan padha nyapu dalan, jupuk sampah organik lan anorganik, ngresiki selokan, lan masang tulisan "Ojo mbuang sampah sembarangan". Sawise rampung, Pak RT ngomong kanthi bangga, "Matur nuwun kabeh, yen lingkungan resik, awak dhewe uga luwih sehat lan tentrem." Putra lan Sinta padha lega, amarga kampunge wis bali resik lan adem. Bocah-bocah padha dolanan maneh lan warga-warga padha guyub rukun.